Masisane Prabu. Sapa wong sing ora nelongso atine yen saben dina isine mikirake kahanane awak. Bahasa wangi yen rino ora gelem mangan. Yen bengi ora bisa turu. Kabeh wong mikirake kahanane uripku. Apa kabeh wong dadi dalane lakonku. Sampun saged gagapi menapa ingkang dados isen-isen ngati Damarulan jeneng pangunek-unekati yen ora kok wedarke Diono Simbah Sentanuti kelawan ngerti kelawan nandhang pasusan to le. Simbah menapa Simbah
mudi wonten pindah. Rikala kula tesih alit. Kula miterang dumateng Simbah Senanmurti. Pitakon dumateng Sudarma kula. Ing mriku Simbah tansah semaya lan semaya. Dene kalau dalem menika kula sampun akhir dosa. Kula ping metiran. Sinten totanipun tiyang kang ukir jiwa raga kula. Dadi sing ndadekake panlangsamu merga Damar Wulan wis titiwacining dewasa nyur kepengin ngerti sapa saktenane kang ukir jiwa lan ragamu ya wong tuamu kakung tole. Leres ngene ya Damar Wulan. Nek Damar Wulan kedarung-darung saben dina isine mung susah lan ngersula. Kemangka susah lan panggresah kae ndadekake bubrah. Pangresula kae andadekake mala. Yen saben dina kowe isine mung gresah lan ngersula, padha karo Damar Wulan ora percaya kelawan diri pribadimu lan ora percaya ananing Gusti. Mula ya tole cek men ora kedarung-darung ndadekake panlangsamu mbok iki wis titiwancine kowe mangerteni sapa kang ukir jiwa ragamu. Bab Simbah bakal wangsulan mbeberake kedadian lekala semono. Simbah saderengipun kula nelake matur nuwun. Dene Simbah Senanmurti kersa buka wados ingkang wonten badal Kula dungokake ya tole Damar Wulan. Satenane mono Damar Wulan kae ora nek wong kere padu kiling bale. Lan Damar Wulan kae ora nek wong melarat temporat gendong jagat. Para nyata yen Damar Wulan iki turasing nalendra, turasing darah biru. Wong tuamu kakung ora liya patih mau Dara saka Mojopahit. Simbah Senanmurti. Tole, Sasampun kula dipun paring ngertos sinten to tenanipun Sudarma kula tiyang sepuh kula. Kasasat boten saged puncak jroning ucap kula. kok menawa wae sawising Simbah Senanmurti lan mangsuli beberake kedadian Damar Wulan kuwi putraning Nalendra ya putrane Patih Maudara ana ing Mojopahit. Simbah sedulur sasampunipun kula dipun paring ngertos sinten to tenanipun tiyang sepuh. Dene titi kalau dalam menika kula boten pecah cilik malih. Kula sampun akeh dewasa. Kula pengin ngertos menawi tiyang sepuh kula masih gesang. Lajeng wonten tatan condongipun menawi sampun pecah pundi makomipun dene kula menika jeneng anak sagera sungkem kaliyan tiyang sepuh. Damar Wulan nek Simbah Senanmurti kon beberake pati lan uripe Sudarmamu ya Patih Maudara. Simbah Senanmurti ora bisa ngumatoke merga kedadian rikala semono nalika ana dahuru ana ing Mojopahit
satemah patih mau dara sumpah ora bakal tumuli bali ana ing Majapahit yen durung bisa nentremake Majapahit. Satemah kena diarani Tapa Idir-taun. Nek Damar Wulan kepengin ketemu kelawan wong tuamu kakung, ya patih Maudara iki ana sarana ya. Mbah Tamu. Dene kula sanget kepanggih yang sepuh kula. Kebasan kula dipun nyebrang segara geni badhe kula temah. Sauger kula saged manggihaken tiyang sepuh kula. Nek pancen Damar Wulan wis gembleng tekadmu, iki ana sarana kanggone Damar Wulan. Gelem kowe mlaku ngidul parane, temeka ana ing Praja Majapahit. Sawising kowe temeka ana ing Praja Majapahit, ning kono suwita kelawan Patih Lugender. Kula suwita Praja Majapahit jumujuk wonten dalem patian Majapahit. Iya, wonten dalem Patih Gender. Ning yen tak wawas, yen Damar Wulan mung nganggo sandang penganggo sudra kaya ngono kuwi mau, tak kira nggonmu suwita ana ing kepatian Majapahit ya daleme Patih Lugender ora bakalan nampa dole. lajeng kami panjang Ngono, enteni sawetara ya dole. Sandangan sak ngadeg sak paninggalane wong tuamu ya Patih Maudara. Iki nggonem ya. Yen kowe wis nganggo sandangan sak penganggo, tak kira nggonmu suwita ana ing kepatian ana ing Majapahit, ning kono bakal watake kapitayane ya Patih Lugender nggonmu suwita nampa ora cukup mergo antaraning Palomba lawan Kraton Majapahit piadok iki tak wenehi sifat piandel wujuding pusaka. Mbok menawa pusaka iki bisa kanggo sifat piandel ing sakmenging jalan ana duran pokokan nyilakake kelawan ning welinge simbah aja nganti pisan-pisan pusaka nyuwal saka ragamu. orang terwoco sedoyo yang sebab setara kula adi-adi yang kecil wonten Majapahit Sepisan maneh aja lali kalakuan piwulange simbah utama. Nggonmu temeka ana ing Kraton Majapahit aja nganti sumantean yo. ngendikane Bapak Sitaku badhe kula beli wonten candrekal Tak palilahi tak durake kaya bayi cilik jone. tambah pangestu simbah Sing ati-ati. numpak Sing ati-ati Damar Wulan. Satenane aku ora tega. Yen aku kudu pisah kelawan Damar Wulan. Iya, Dole. Simbah mung bisa didonga